Dewa jenggote do maca iki. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri Dipati. Yama Dipati ya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra kaya adikku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta lho? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mama. Wo, ora wawo-wawo. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namanya jabut untu kulino. Jajal piye? Wis untu waras wis jabut ora kekejek wis. Mati dening aku pangkal kaya ni. Mati ya. Ayo. Oi! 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 Waduh! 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 Meja. Modal Al-Fatihah kujuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Blegegekugek sadulita mel. Bathara Guru Padhararja sapraptamu manipaya. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala. Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula unjuk iya tak tampa pangestuku tampanana kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk Pukulun yayanana garing tak tampa pangestuku tampanana ora liwat pangestulun tampanana nala garing kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan bekti kula katur Pukulun Yoyo Petruk ndak tampa pangestu tampanana Panakawan meniki sanget anggen kawula dadosaken jimat paripih. Kemareng kula ngaturaken sembah sungkem kula konjo Pukulun. Yoyo Bagong ndak tampa ora liwat pangestu tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Semar. Ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng ngrayipun Manikmaya kepareng kula cumadung dawuh Kakang Mayataka wonten menapa Kakang blegegekugek sadulita yen ana luput ku aku njaluk ngapura ya Manikmaya nggih boten dados menapa Kakang Semar ing ngangka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Iki mung merga ditangisi karo anakku Bagong ingkang darbe panjaluk kalawan kowe. Bagong gadah panyuwun kaliyan kula. Iya panyuwun menapa Kakang? Bagong niat bangun desa ning merga ana syarat seranane sing kudu ana lan magepokan kelawan kowe. Tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel. Menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng suwanipun ingkang rayipun Manikmaya. Ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumondoke anakku Bagong iki bakal dibangun nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan kang aran Perlempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Perlempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Iya, mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan. Ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan. Ya mung mergo aku ki urip ana ing jagat. Mula tak jaluk liyane atimu kowe meneh ana Perlempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ora ketamung siji dienggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong nggone mbangun desane iki ya Bathara Guru Panakawan Bagong. Dalem apa pancen mengkono iki dadi panjaluk kita? Nggih. Pancen mekaten Bu Kulun. Lajeng menawi kepareng kula cumadung dawuh
Kados pundi Bu Kulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita. Nanging ana syarat sranane Bagong. Syarat sranane napa? Syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun. Ya mung ana siji titahmu Bathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun. Tanana liya kejaba mung wong atuwa kita ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun jaluk Kakang Semar ugi midhanget. Yen to sira kepengin tumuruning Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala, ulun jaluk lawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita. Wiwit dina iki Semar kudu nyembah lawan panjenengan ulun. Lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun Panakawan Bagong. Yen Semar ora gelem nyembah, yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun, ulun ora bakal maringake Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala Panakawan Bagong. Dados kula dipun paringi Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ning bapak kudu nyembah kali sampeyan. Iya, pancen mengkono. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono Bagong. Mula matur kelawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun, ulun bakal paring Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Piye Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja Pak, wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo 2 buah daharaning para pepunden utawa para dewa ya kuwi Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Wis rasa Pak, rasa bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak, bangane aku ngedol karo harga dirine bapak, ming supaya nyembah karo Bathara Guru. Ajare bapak iki kakane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama kuwi sak trepe, malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu nek ngarepe sing enom, aku ora ikhlas Pak, aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah, aja tata krama karo Bathara Guru, bapak iki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Heeh. Lah iki wis tak jaluke wis kelakon wis ana syarat sranane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae Bu Kulun, nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulai ya truk. Lah ngopo ya? Wah, aku jan keloro-loro terus kakang kok digatekke batang arep ijol bapak iki anggepe kok menungso ra daten arep nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno rek. Wis. Ijab-ijab dengkulmu ora. Mboten bareng. Nek pukulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka pukulun mboten kepareng maringaken Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Sampeyan mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong Pelempertangga Jiwa kan nyolong Jambudipa Nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundak Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane, sampeyan duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampeyan ngendika mawon, Bagong, kowe tak paringi Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa kok martabak? Martabak. Kowe ora ndek martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong tuwa diobok-obok sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokean lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur.
Pertangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kono ora iso nyorong, alah dene kula disebut X narapidana. Aming sebut nek narapidana kok banggane ora jamak. Pajake penusukane, penusukan apa? Nyepeleke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin kula ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswae kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapot. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesa murid nek do tampa rapot arep nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa. Ora wedi aku iki gentone para gendro. Nameng ditandhike karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Embuh. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, lah diwas muni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean malah arep ngobong karang anu ngendi papan padunungan kula pring abos. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temumpuk uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuhan pring abos padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi duka. Dukuhing para dukuh iki aku. Nek ngumuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki dukuhing para dukuh. Rumangsane ketuane dukuh sak Karangkadempel. Iya, Pak? Heeh. Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, asane iki tak walik. Dewa macem apa kowe iki? Kok arep gawe sengsaraning para kawula? Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh, lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong siji kok tangane papat. Ayo, kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro kowe mesti. Kurang ajar arepan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger temu. Siji kok papat. Aku ngerti maksude kae. Ayo aku ya ngerti. Nek Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pon kecobong. Ayo, sadurunge sampean ngobong pring apes. Sabar, Gong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumasaku suaraku kaya ming nang kontraca iki lho, Tru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo sirku iki men gleleng e. Tak sewake to sistem barang e. Bulkit mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong Karangkadempel kula sing ora trima. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Kawula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih ingkang pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya kekuatan kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Heeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora. Ngene. Celeng tenan kok Cak. Dewa kok dak jok omongan kaya ngono.
Ora meh metu njaba, nek kula tau tuku pil tak doko sanggon-gon, pil totoli pitike ora ngendhok. Lah. Ora ana sangkut paute kok sapenake dhewe. Ku iki dagelan, kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya, ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe, Gong, anakmu pira? Kowe mangsuli 16, kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean? Metu njaba. Mang medal sih. Mengke kula nuntuti karo sampean. Wonten menapa, Di? Teko Adi Pramesti Bathara Guru ngawis sanggaring para wadyabala. Para putra kadewatan. Malam menika mapan wonten ing Janaloka. Menika wonten wigatos menaka parenga ingkang raka ing sidhe paudal-udal kababaran ingkang sejati. Nadyan kula cemadhong dawuh, para mawa kula ingkang putra pun Bathara Indra cemadhong dawuh. Para mawa kula pun Bathara Brahma cemadhong dawuh. Para mawa kula pun penyarian cemadhong dawuh. Para mawa kula nadyan kula ugi cemadhong dawuh kados pundi pawartosipun Rama Pukulun. Kakang Narada, prawi? Dinten sakmangke anggen kula ngirit sangganing para wadyabala. Sayekti namung nuhune timbalanipun Kakang Semar. Kakang Badranaya wigatosipun nggadahi moga kepengin nyuwun plemretangga jiwa jambu dipa nirmala. Nyuwunaken atmajanipun inggih menika pun Panakawan Bagong. Anggenipun badhe ambangun desa nanging kanthi syarat srana desa kedah ditun tumbali. Mawi plemretangga jiwa lan jambu dipa nirmala Kakang. Lajeng nuwun sewu, Di. Mesti kemawon menika mboten bab ingkang awrat. Jernyatanipun Kakang Semar menika ugi kami tuwaning kayewangan duk rumiyin. Malam menika kapernak kadang werda Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menawi Kakang Semar menika namung kepengin nyuwun plemretangga jiwa lan jambu dipa nirmala menika nuwun sewu menika mboten bab ingkang awrat. Inggih Kakang Narada. Namung menika dados pancatan gegayuhan kula. Gegayuhan dika Adi Guru kados pundi? Salumahing jagat kurping langit menika namung setunggal. Tiyang ingkang boten purun tata krami kalian kula. Boten purun nyembah kalian Bathara Guru. Miwah boten purun ngginakaken Subasita kalian pun Bathara Guru. Sinten? Inggih menika pun Kakang Semar. Tumuli Bagong anggenipun nyuwun plemretangga jiwa lan jambu dipa nirmala menika. Kula ginakaken pangrika daya kula badhe maringaken plemretangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Nanging menawi Kakang Semar kersa nyembah kelawan ingkang rayi lan tata krami kan pun Bathara Guru. Kakang Narada, oh dalah berkencong warudoyong pak pong buk bolong kali cudhe sapa sing gawe kula nuwun mapunten. Menawi ngaten kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Jalaran Paduka Adi Pramesti Bathara Guru badhe ngendhak dhateng ingkang Raka piyambak menika pun Sang Hyang Ismaya. Miladi, sampun ngantos sakmangke para Jawata menika kewirangan. Awit Adi Guru nuruti dhateng gegayuhanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Inggih menika kepengin dipun sembah deningipun Kakang Ismaya. Namung nyatanipun Adi Guru kedah emut. Bilih Kakang Semar menika kadang werda paduka menawi Kakang Semar menika mboten ginakaken tata krami lan mboten nyembah kan Paduka Adi Pramesti. Menika mboten nama aneh lan sampun satrepipun. Lah kok malah Paduka menika sajaipun kumewat kula nyuwun pangapunten lho. Dumeh dadi dewaning para dewa kok kabeh para titah kudu nyembah lan panjenengan. Nah, nuwun sewu. Menika mangke mboten saya kedadosanipun lho, Di. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru saged kula emutaken samangke sampun ngantos ngobak-obak katentremaning pun jagat raya. Jagat menika mapanipun titah, kula lan panjenengan menika dewa sampun ngantos nyampuri urusaning para titah. Kakang Narada. Malah nggih kula nglempahaken sanggaring para putra kadewatan menika sayekti namung badhe kula dawuhi supados dinten sakmangke ambesmi papan pernahipun Bagong. Lho, dipun besmi dos pundi? Supados sakmangke kayiwangan dipun besmi. Krana menapa Kakang Bagong sampun wantun nantang kalian kula. Dalah apa ta? Nembe kemawon kula munjuk atur samenika panjenengan sampun ngendikaken nek Bagong wani nantang karo Bathara Guru. Menika mboten perkara Bagong menika nantang kalian panjenengan mboten. Nek merga sampeyan wis wani ngendikake nek Kakang Semar kudu nyembah, kudu tata krama.
Lah Bagong minangka dadi anake Kakang Semar menika ngreksa dhateng derajat pangkatipun tiyang sepuh. Ngreksa dhateng martabatipun tiyang sepuh menika sampun boten nama mokal. Menika sampun ngantos sak mangke para dewa menika kewirangan dhateng tingkah lampahipun Bagong. Monggo kula dheaken kondur kemawon methik pramertangga jiwa jambu dipun nirmala. Bagong dipun paringi supados rancak wewangunanipun inggih menika pun pringabus papan pernahipun Bagong. Kakang Narada menawi Kakang boten sarujuk, menawi Kakang boten mathuk, boten menapa-menapa. Nanging Indra Brahma Yama Dipati penyarikan sedaya para dewata kedah tilar wonten ing jagat. Rumaos sampun kilani dening pun Bagong dene kula ing atasipun kula menika dewaning para dewa dipun wantuni dening titah Swantah. Nah ngaten Adi Guru tetep badhe ngleksanakaken lho badhe majeng anggen paduka nedya ambesmi papan pernahipun Bagong kula ingkang badhe damel srana lan dawuhan anak-anak kula para dewata supados besmi papan dunungipun Bagong. Menawi ngaten nggih kula semanggaaken. Ning tunggak waru godhong dadap mrada lameru-melu ora melu garap. Dipun sekecakaken menawi wonten wirangipun sampun ngantos nyambet ing neraka isi bang dal-dal. Kula trimah wangsul wonten kayangan kemawon nggih. Indra wonten timbalan, Brahma wonten timbalan mulun, Yama Dipati wonten timbalan. Penyarian iya wonten maring adawuh ora mapa kulun. Ora usah walang ati. Mara gage gunakna daya pangaribawa papan pernahe Bagong diobong yen perlu di bumi angus. Yen Bagong ora nrimakake bandanen tangane kerincungan sikile. Gawanen menang kayangan bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Kula nisnaken dawuh niki pangkatipun ing putra pincang menapa ora kitang sambung obor cara lintang mangkato dina iki Bathara Indra. Tru. Siap lho, Tru. Iya, wis rasa kuwatir tak ewangi le. Aku nek karo kowe percaya, nek karo kakangku sing nomor 1 iki ngewang ana wong mripate kira ora mesti ora iso bakal ngewangi to. Mulai ya Tru ya. Sakit temen. Sabar-sabarke ya, Rek. Aku kelara-lara terus. Kae ketoke dewa-dewa wis tekan kene, Tru. Iya. Apa sumbut karo janjiku? Heeh. Bapak wis to setelke? Wis. Kono dilek kono engko nek entek diwalik. Lho. VCD kok diwalik. Sing diwalik TV-ne. Ming sing do nyanyi do gogrok kabeh. Heeh. Tak pethoke ya, Tru. Ya wis kono ngati-ati go. Aku wae ora ikhlas nek nganti papan dunungku arep digawe geger karo para dewa. Wis tata-tata nek kira-kira aku kalah kowe ngewangi, Tru. Wis ora bakal tak tegake le, wis adiku cah bagus dhewe kok. Entuk, ayo melek, entuk. Weruh ya aku. Ayo. Ana wong kok sikile sakilan ora kambah lemah. Tukang sulap kowe. Wis. Aja ngawu gawar ngawur. Kita takon lawan panjenengan ulun Bathara Indra Bagong. Weh, lha iki pancen Bathara Guru ki ora ming lelamisan le ngancam karo kahanan dusunku. Ning pancen lahir batin ketok iki dewa Bathara Indra Dasar pranyata.
Bagong. Nun. Semar kudu nyembah kelawan wong atuaku. Siwa Ismaya kudu nganggo tata krama kelawan wong tuaku. Yen kowe isih kepengin entuk Pelemrtangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala. Nah yen ora kepengin entuk Pelemrtangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala, aja takon dosa. Papan dunungkumu iki bakal tak besmi, tak bumi angus. Pono kawan Bagong. Kagat risang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Oh. Wis dadi niating atiku Ndra. Lho. Ora basa karo aku. Abokar gelut kok basa. Nek wagu panjenengan wantun kali kula. Ketiban asta kula. Ah. Ora wangun gelut ki ya sapa anane. Nek kowe niat arep gawe geger dusunku kowe arep bumi angus, aku sing bakal dadi pepalange. Aku sing bakal ngayomi kawulaku. Yen ngono pancen wani karo dewa sing tak wedeni apamu? Ora minggat dibantanganku kakon tinjung akhirat nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Ayo maju sejangkah. Kowe maju sejangkah, aku maju sejangkah, terus istirahat di tempat. Wah aku omongan karo wong edan ki malah suwe-suwe iso melu edan. Iki perang. Ayo maju rena pangendamu nek ora ilang sertifikatmu aja dunyambak. Lho, dewa ki ra di sertifikat. Oh ya wis asa perang wae. Lho kok ora perang wis dadi kejenenge kok ora perang. Maju lah ayo. Iki merganing patimu. Kene merganing patimu juga. Para dewa. Iki ngapa sing teko kira ki? Nendi reng? Arep mulai aku terus. Mulai. Bola-bali kok arep mulai wae. Aku muni arep mulai kok ora mulai-mulai. Wis kek mulai prung ngono nek kira-kira Bagong ora seneng apa? Aneh to. Aneh piye? Ben ajae piye? Dewa ngantem aku. Heeh. Aku gledak. Loro gledak ya, Mas. Terus candas aku diantem meneh. Ah santu aku ancang-ancang aku. Sing ancang-ancangan, ancang-ancang.
Antel ora. Antang-antang dewa teka set langsung tak antem. Kaeloaning jagat gaweaning para dewa, Tru. Tanem ki ra kena lho. Dewane. Heeh. Kaya nganggo aji lembu sekilan. Oh. Nek biyen lho, Kong. Biyen aku tau dikandhani karo bapak. Nek dewa ki walate gedhe. Terus nek ngantem dewa ki aja dodo munggah, luwih-luwih nggon rai, ora bakal kena. Mergo kowe menungsa kana dewa. Terus ngantem, nek ngantem dewa ki dodo medun sekitar peteng, sikil, pupu, kempol lan kono kuwi. Heeh. Keneng mesti keneng. Mati weh. Antem jajamu gletak betot tenan. Sakarmu pokoke. Sing penting pokoke iso menang karo dewa. Mikae, Tru. Iki asli lho iki, tenan. Ora ngapusi ta kowe? Ora. Sing ngomong sapa? Bapak. Nek sing ngomong bapak percaya aku. Isih wani karo aku ora muntir sisi karo kowe. Ayo, nek pancen wani ayo malso. Kowe ora iso males karo aku. Kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena. Diantrane panjalmane apa ya? Elok tenan. Aku dadi kowe pasang Jaya Kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng. Elok tenan. Iya sabar. Ayo nganemu. Legane nganti kuwi iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep aku dewa kowe menungso. Bapak Semar nyuwun perlindungan nggih Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian, Pak. Mula paringana kekuatan, paringana daya kasantosan. Ora sak dadak kowe gedumel. Ayo Walesen Bathara Indra. Piye? Walesen matek dening aku kowe. Modal ora kowe. Kapamu kapan kowe? Edian buku karo PD. Waduh. Ana apa kok meringis-meringis? Bagong saja wis ngerti. Keringkianing dewa mripate mendonong. Kaya nyuwun pangestu karo bapak ning ngantem karo aku sing diantem tutunggon dodot tutunggon sira. Enggak napa. Terus. Jebul dewa ku ya iso mules. Wela kok dadi ponokawan kok sak kepenake dhewe. Woi, lah Bagong ora ngalah jabut nyawamu ya. Sapa iki? Dewa jenggote do maca iki. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri. Dipati. Yama Dipati ya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra, kae adikku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mama. Wo, ora wawo-wawo. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namanya jabut untu kulino. Jajal piye? Wis untu waras wis jabut ora kekejek kowe. Mati dening aku pangka kaya ni. Mati ya. Ayo. Woi. Waduh. Pecah. Modal ora. Ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Ora.
diremet sak kayang. Terus? Dunan lho. Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ah iya. Mula merucut. Halo Bathara Brahma kok? Bathara Brahma. Wah, tak nyilih nggo nyemes rokok. Kok Bathara Brahma nyilih nggo rokok ora? Dewane geni to. Iya. Bagong. Nun. Kowe wani ngundurke para dewa, ora wedi karo aku. Ah ora wedi sapa-sapa. Aku wedi men karo wong nagih utang tok. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem kowe. Ora mesake karo kawul aku po. Ora ono mesake karo kamu. Terus siap, Bro. Terus anu apa jenenge apa jenenge anu apa jenenge? Kuwi sing digo nyemprot iki lho. Selang. Selang dilebokke nang ruke gareke. Arep bali aku to. Siap-siap lah. Mun ramat itu digedhek cengale, Tru. Ayo mulane Mati dening aku kowe Ponopahan Bagong. terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong-ngobong buriku. Ora apa-apa. Ayo kowe Bathara Brahma genimu ora ana paedahe. Ayo arep ngetokke apa meneh kowe saiki gane. Mati. Nek gawe blumbang kejembaran. Nek gawe awan lumpat mah kecemplung. Truk, gentane sik tak adus. Wah. Oh, iki ngono ana sing maju meneh malah ngrekoso. Meng mabyur-byur. Gareng ae. Gareng celokana matane kowe kebalik ngono kok. An mulai aku. Ambok ge mulai ket mongko ge mau arep mulai ora. Lah. Ugu karepe dhewe manus maling jajan. Ayo Bathara Guru sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Mundur. Bathara Guru maju tenane. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tangan loro cekeli tangane dhewe loro, terus tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya ya mesti menangan ya kok. Mesti menangan. Terus saiki api-api. Matur, Bapak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wes ora wae Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru meneh ketemu karo Bapak Agong. Yo, ayo Bapak.
den mrayitna semune seka balik titiyane gandayane Trisanya Purnama sasi oh Kakang Semar apa Bathara Guru Bagong sampun damel wirang kula Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadewatan mila dinten sakmangke kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong tak pasrahke karo sapa kalian kula kosek to sing luput ki kowe dudu kok Bagong nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora keteng sethithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan lha kok dadi kowe men dijaluki pelemper tangga jiwa jambu dipone mala kok awel kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong mesti ora bakal wani karo kowe ning ngarepe Bagong ki wong mrusal bedugal ning dheweke ngerti tata krama ngerti unggah-ungguh tresna karo bapakne ngerti bapakne arep didak martabate Bagong ora entuk didak martabate itu ha iya lalu wong dipangan ya martabat kowe cara sekolah cerewet ayo mulai terus nek loro tenan kare mesake tenan ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar Bagong muring kuwi wis bener nanging Bagong sampun boten pikantuk pangapunten kedah tumut kula wonten kayangan wis kene wae rasa digawe angel saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep gawa arep kapake badhe kula cemplungaken wonten ing kawah mergi Bagong kedah nebus dosanipun gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkan ning kayangan aja Bagong aku wae aku wis tuwek aku wis kewowogen mangan gempalaning jagat aku wis kuwaregen mangan kahanan donya aku wis tutup urip nek arep cemplungke kawah cemplungno aku ora apa-apa Pak aja ya Pak aku isih dibutuhke aja Pak gak menyang kono mer kuwi penemu dhewe-dhewe to kok aku ki wong ora tau mlebu-mlebu gedang to nek Semarang mangkat mbok ben mangkat ora masalah cemplungke kawah ki engko gak renang ya mer wis iki condro dimu kuwi apa kula renang to wah kuwi nggon papan panyiksan menungso waduh ya aja Pak menengo iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung aku gawanen Kakang Semar lilo ora lilo ngopo wong ming mati kok ndak tak gondali tak aweli ngopo aku ki ya wis ngenteni pati mula nek arep nyengkake patine kakangmu aku malah seneng patenono aku ora apa-apa cemplungno ning kawah Pukulun sampun ngantos namung bapak tok Pukulun kula iki saged dados tirunipun aji kula Bagong kula cemplungke kawah iki mboten napa-napa ning kula nderek bapak malah apik kuwi ha iso ora ana gunane kok kowe urip ning jagat iki mulai ora biar mulai ora betah terus suarane Bagong ngatos ora jamak-jamak mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanthi teng kayangan mang beto teng kayangan kula gelem cemplungke kawah nyuli adi kula Bagong sampun malih Semar kali gareng kali Petruk aku ya sago Bagong ora usah melu aduh kancaku sapa Pak kowe duwe kewajiban bangun desa dirampungke sik bapakmu dadi tumbal ra apa-apa kakangmu Petruk gareng nglabuhi kowe ra apa-apa sing wigati gegayuhanmu kasembadan wis go kene ning omah wis kana gedhemu nyang lho kok malah susu-susu to menggalek bapak Petruk gareng iya aku Petruk gareng wis kana mangano nang bojomu rasa dijak ra ada pateni mulai ya yuk
Mulah-mulih Nai ngaten tetelo sampun ikhlas monggo kula kanthi minggah wonten ing kayangan nala Gareng Petra ayo nek pancen Bathara Gulu mentala ora apa-apa pancen iki dalane awake dhewe Bagong ditutuk kene bangun desa rasa mikir bapakmu rasa mikir dadi kaya ngene lakone iki. Terus aku kan ngopo wis jajal. Ijen malah rumangsaku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku. Ane ana kancane Petro Gareng isih lumayan isih iso tadak ngembat abot entek ing pakaryan amis baji ning kawontenan. Ane iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapakku mesti cemplungke kawah mati. Gareng cemplungke kawah ya mati. Petro cemplungke kawah ya mati. Aku ra iso nangis. Aku kudu tetep tanggut-tanggut. Ya wing aku kudu iso nyelametke bapak karo Gareng karo Petro. Arep suwan Pandhawa mesti malah didukani luwe-luwe Ndara Werkudara kok nek nganti aku krungu langsung bangun desa. Bagong dua pure kaya aspal bangun desa kecek blasmu Pruk modar Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine Bagong kowe ora iso njaga bapakmu karo kakang-kakangmu beda apa wis wito ning Madukara minggat. Wah kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya wah cilaka tenan iki. Nanti apa golek dukune kok ya. Ane kok mah dinaik nomor. Monggo aku wis ados kok wis ora tau tuku ya mung kala-kala titip. Begal. Wes. Wah iya. Wah. Ayo. Kelingan aku. Aku sing dhewe wong tuwa. Ya kuwi Togok. Siwa Togok. Adimu arep dipateni karo adimu maneh waya. Kowe nek ra iso ngewangi adimu, tak gunting cangkemmu. Tenan asli ya kae lambene kotorong e. Tak jitet tenan. Tak obras tak gawe ning wi. En kembak-kembik kok sithik-sithik. Aku mangkat ning nggonanmu ya aku sing teko Tegok. Aja kaget ya sayang. Bagong lagi. Wah, Jan. Aku ngaturke bekti ya, Pak. Ya tak tampa. Ayo cindil burimu kae sing urip to. Kowe ora sembrono iki Pakdemu mbilung. Pakde bilang. Pakde bilang ngaturke bekti ya, Pakde. Ya, Bagong tak tampa pangestu utaman ana ya, Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa ki saya lemu saya tua saya lemu. Omahmu apik saiki, Pak. Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu, Pak. Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ayo wis. Apik tenan jan, Pak. Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinehi gebyok. Limaringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi Kogong, aku ratuku Kogong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing iki kudu diopeni. Engko tak gawane ya, Kok. Lah. Wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Kok. Kaya paringane ratu Gustiku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya.
Ambian ratune jenenge Wirambana Dewa. Ayo. Ayo. Kowe dioleh-olehi jam kae. Oh. Wah, apik. Anggere jam rasa tituk glung tituk. Manuke metu to. Oh. Kenapa iso metu ora, Gok? Ora aneh senengane omongane iki tertutupung sapirake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pak Dimilih kok gawe wedang, Pak Gok. Ngelay aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih, doyan apa piye? Wah, putih ra masalah waton ra dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Oncah iki cah bedugal, cah merusak. Wis, ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, Apa? aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan wae. Atur pelaporan bab apa? Ngene wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to. Aku ki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasa nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa wae. Oh. Hah, aku entuk sasmita sekrate bangun desa aku kudu ditumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu diponirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Oh. Hah, terus apa jenenge? Bapak tak jaluki tulung, Pak, mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun ning dusunku. Wah, kanugrahan. Kanugrahan apa? Malah ngisra. Bathara Guru iki. Sebabe tak jaluki pelem pertangga jiwa ora gelem ning njaluk syarat. Bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin njaluk pelem pertangga jiwa, Bathara Guru tantang, Dik. Wah, Bathara Guru kita tandang. Oh, ngece to, ngece. Karang toko ki nek omong ngene iki. Apike cangkemmu tak tukune, Gok? Wis. Lambe yo arep dituku ora. Ah, terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju, aku melayu, dewa-dewa kalah karo aku. Masa? Wes omongi kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yamadipati, Bathara Penyarian. Pacare kowe kalah karo aku. Ha iya. Oh mundur aku malaporo bapak. Aku arep dibondo karo Bathara Guru arep dicemplungke nang Kawah Candra Dimuka. Ah bapak ora oleh. Wis Bagong kowe menengo ning omah kene mbangun desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi suliye. Bagong aku patenana. Wah, bapak karo Gareng karo Petrus saiki digawa Bathara Guru munggah nang Kayangan Surabaya wae. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan aku ki ndek pakde sing menyu. Wih, ngunake pakdene. Ya kuwi Pakde Togok. Mula aku njaluk pambiyantre Pakde Togok. Jare sampeyan ki kakangne bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manikmaya kuwi biyen sekondhok. Wih, Dian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndok iki ya ndok lumrah. Wah, tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot. Le ngeden tenan ngrekoso. Lah ndok mau kulite dadi aku, putiane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manikmaya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasa ditelon, rasa tok tanggapi ndak malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Tejamaya, bapakmu jenenge Esmaya, sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manikmaya. Aku gumun ya, Manikmaya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Aku critani kok. Pakde, Pakde. aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya. Kuwi didadekke jalaran
Manikmaya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Kok? Bathara Sang Hyang Tunggal. Eyangku. Oh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kene. Awis nasibe kok ya. Terus Dilaporke Kanjeng Rama Kakang Tejamaya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sang Hyang Tunggal duka. Aku didukani. Kowe kena dadi dewaning para dewa. Nek Togog utawa Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. terus tak untal. Ngongso to, Gok? Sita. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki merga budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separuning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wow. Isine gempalaning gunung to kae. Heeh. Sesuk arep tak plotot tak tanggo uruk. Lho. Malah diplotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus Mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manikmaya dadi dewaning para dewa ora ana sing mepalangi. nah asline kowe ya wa. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi dewaning para dewa. Ane dewaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme, Gok. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Gong. Lara ning atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku wa. Ayo. Terus Ayo ngono kuwi. nah, nek kowe iso crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manikmaya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung, Gok. Kowe munggah ning kayangan Manikmaya seneni. Manikmaya. Semar balik iki. Ora lo balik untal kowe, ngono, Gok. Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi. Sik ora usah dikatut-katutke. Tak mulai ya, Gak. Lara ati. Anggere dilarani atine kok mengardo mulih wae. Mulya kono malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi do ora mulai ya, Gak. Heeh. Ora aja bilung. Ning nek tumrap aku gandeng kowe kuwi anak, swarganing wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa. Aja njaluk tulung. Ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu. Kowe munggah ning kayangan. Atrene modar. Padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku wa. Ngene wae. Kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngelekke. Sapa? Kowe tak dandani gelem ra? Ning ora wedok lho, Gak aku. Mun tak dandani wedok tak kon ning prapatan. Ora, ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora dielekke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu. Aku. Kesusu malah misoh aku. Berarti aku arep dandani Raden Janaka. Heeh. Asik. Wah. Seneng iki. Sadurunge munggah ning kayangan aku arep menggawe cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karo aku. Ben go tergilas-gilas karo. Tergilas-gilas ki apa? Hak pelit tersimbok siji. Ha iya. Gelem kowe? Gelem. Nek gelem saiki kowe tata-tata sedekep. Sedekep piye? Tak cipta. Dicipta? Tak dadekke Raden Gatotkaca. Siap. Terus aku munggah ning kayangan yo. Ha iya. Oke, jos iki. Ngene ora aku kok le malih piye? Mbuh aku wis ora urusan. Ora usah malih ora apa-apa wis benteng ning kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan udu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah, mbok cangkeme sing apik wae. Kowe iki arep ngekeki jalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani.
Wis niat ta munggane kayangan obrak-abrik kayangan ora balekke bapak. Yo. Toto ya Gong. Ing togok yen malegak legok trembilung kang sarawita. Kowe ngapa Gong masangkeme digojeki? Menengo. Ki lurah togok yen to wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe. Nalika semanten Mandi panyuning ki lurah Catu Goro. ilang wujuding Lurah Bagong, wujud Raden Arjuna satring Madukara.